Assalamualaikum, ketemu lagi bersama Wawan Semrul. Ayo kita lihat di desa lagi lur, kehidupan di desa. Daun jagung bolo. Wih, nyuci motor lur, mantep wih. Motornya siapa iki? Wih, pagi ini dapat berapa ini mas? Baru 7 dek. Wih, 7, 8, 9 lur. Wih, masya Allah, kerja keras ini. Soko sugih iki lur. Oh, sing lokasine masih sama lur. Wih, ngasih ruwes sih sing kinclong iki. Dan tambah ayu bojone kudune. Wih, mantep lur. Iki jis. Wih, mantep iki. Bahane ra dikosoki mas iku mas. Nanti bos. Wih, mantep lur. Wih, monggo sing cuci motor. Lokasine Berjagong Ria iki Pakde. Mantep. Jis pokoknya. Ada kebiuri iki mas. Dan resik bedang bar. Nah, yang diternak pelanggan kita bayaran. Wah, mantep. Jis. Wih. Oh lur, bisa ruwesik ngene lur nek ngubah lur. Jos pokoknya. Wih. Mantep tenan. Oh, diguyangi. Sing pengen cuci motor lo monggo lo. Oh. Wih. Jas gadas pokoknya. Wih, mantep tenan. Ini motornya rondo iki ketara nganti suwi ngene kak. Betah iki nek motornya rondo lur. Resik-resikno. Ya mantap bos. Sengetan sisa nah mas, iki mas iki kok urung. Ya nanti dulu. Wih, jis. Oke bolo yang mau cuci motor monggo langsung ke lokasi saja loh. Kurang piye dijemput iso. Mantep pokoknya. Oh. Siap ready setiap hari jam 8 sampai jam 8 malam. Wah, mantap. Oke lur, sekian terima kasih. Durung di lembet iki terpale bola. Oh. Terpal loso karpet monggo. Kehidupan di desa lur sungguh menakjubkan.